Ayo dikasih Mas Anayu satu lagunya permintaan dari Mbak Sudrun Tali Kota. Mbak Sudrun nyanyi dewe ya, Mbak Sudrun yuk. Kotangan Koramel. Kotangan. Ditampilin. Orang percaya orang nganggo kotangan. Kan ini gue PH tempel kok iso. Cak orang terang kotangan gini ya. Eris Lamiosi. Depian wis tak tukoke ujuk tali sak kotange saijine lako ilang sak slirane apa kurang larang pungkasane kowe ilang Selamat jelong rono sik. pengen tinggonku goleki tali kotang. Ngejelong. Ayo. Aja regane namewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang neng ngendi nggonku goleki tali kotang. Nyanyi Mas. Oh, Nah menawa arep nyanyi dhewe. Ayo. iki Mas Alin tak otorake. Hey. Mergo bapak ra ngeparengake. Tak kira ukurane kurang gede. Aku dijodohke malah karo priya seje. Wis cukup mung semene wae. Terima kasih. Matur suwun. Aduh Kang Mas Anton Tasmi, aku ora bakal lali. Yen Gusti ngeparengake mesti bali. Tali kotang iki aja ana sing nguculi aku dhewe tali kotang sing bukae buka wong liya ya ruwet berarti kowe ruwet kancai kok anggar dibuka wong liya. Heeh. Terus spesial buat Mbak Sudrun, matur suwun. Ayo Mas Adam. Depian wis tak tukoke ujuk tali sak kotange saikine ya sak slirane mbah lunga menyang ngendi tanpa pamit
lali kotang aja nganti pedot siji. Coblos nomor 1, terima kasih. Wingi sing pedot sing geret ruwet to. Heeh. Ono, cah cilik kok, cah cilik iku lho. Cilik ring ruwet cah iku.